wabarakatuh. Ketemu maneh karo Bu Maria ing pasinaon basa Jawa. Mugia kaparingan bagas waras. Ing video iki bakal ngrembug babagan aksara swara. Apa wae sing arep dirembug bisa dideleng ing kene, yaiku tegese aksara swara, wujud aksara swara, tata cara panulisan aksara swara. Aksara swara kanggo nulis tembung manca kang dicethakake. Tembung manca ing kene yaiku tembung manca kang diwiwiti nganggo swara vokal a, i, u, e, lan o. Wujud aksara swara sejatine ana 5, yaiku swara a, i, u, e, lan u. Wujude bisa dideleng ing gambar. Sawise mangerteni wujud aksara swara, saiki ayo ngrembug babagan tata cara panulisan aksara swara. Tata cara panulisan aksara swara kang kapisan yaiku aksara swara ora kena dadi pasangan menawa dumunung ing sakmburine wanda sigek. Aksara sesigek ing wanda iku kudu dipangku. Tuladhane kaya ing wulan Oktober. Aksara no mati ketemu aksara swara o. Mula aksara no kudu dipangku. Tata cara panulisan aksara swara kang kapindho yaiku aksara swara ora kena diterapi sandangan swara. Tuladhane kaya ing tembung Islam, panulisane tembung Islam sing bener migunakake aksara swara i, ora nganggo aksara swara a diwenehi luru. Wujude bisa dideleng ing gambar. Tata cara panulisan aksara swara kang pungkasan yaiku tembung manca kang ora dicethakake. Luwih-luwih tembung manca kang wis rumasuk basa Jawa nganti arang kang sumurup yen iku tembung manca. Lumrahe katulis tanpa aksara swara. Tuladhane kaya ing tembung angkasa, bisa ditulis mawa aksara legenaba, bisa uga migunakake aksara swara a. Sawise ngrungokake andharan babagan aksara swara mau, bisa ditutut yen aksara swara yaiku kanggo nulis tembung manca kang dicethakake. Wujud aksarane ana 5, yaiku swara a, i, u, e, lan o. Dene tata cara panulisane ana 3, yaiku aksara swara ora kena dadi pasangan, aksara swara ora kena diterapi sandangan swara, lan sing pungkasan tembung manca kang ora dicethakake. Matur nuwun wis ndeleng video pasinaon bab aksara swara, mugia mupangerti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.